wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Sayyidi Syabdul Qadir Ajilani wa Sayyidi Abi Hamid Muhammadin al-Ghazali wa Sayyidi Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhum wa ila hadrati Muhammad Kiai Ahmad Jazul Usman bin Sahal wa ila hadrati Mbah Nyirodi Al-Hajah Kiai Hamim Jazuli Kusmi Kiai Munir Jazuli Kiai Mahfud Syarat Bunyai Nadhira Bunyai Binti Bunyai Zahra Haji Imam Mu'alimin Syekh Nawawi Al-Jawi Mbah Muzakir Ma'rum Hamim Masyim Bayam Mahfud Yusuf Bayam Mahfud Sa'id Mbah Mu'atib Hasan wa ila hadrati Mbah Maimun Zubair Syekh Abdullah Asamar Kondiki Ahmad Zaman Syari Arifai wa ila hadrati Ad-Dadiri wa ila hadrati Kiai Fatmun Jazuli wa ila hadrati Bunyai Suyadim Rahimakumullah Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir Sumailah hadrati tiang sepah kula panjenengan ingkang sampun sedo keluarga kula panjenengan ingkang sampun sedo mutakharijin saking Pondok Al Mubarak ingkang sampun sedo mugi-mugi sedaya dipun sepunten dosa-dosanipun dipun tampi sedaya amalipun dipun paringi padang lan kembar lan jembar kuburanipun lan dipun golongaken ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Semailah hadrati sedaya kanca-kanca Al-Mubarak mutakharijin saking Al-Mubarak. Mugi-mugi sedaya dipun sepunten dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun dipun paringi ketenangan ketahanan penataan langsung saking Allah Ta'ala kanthi penataan ingkang sae dipun paringi rezeki kathah halal barokah barikatan mubarakah katsiratal barokah dipun paringi umur panjang barokah manfaat maslahah dipun paringi putra-putri ingkang saleh salihah ingkang bekti dhateng tiyang sepah ingkang dados pengedhem-ngedhemi moto dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng Makkah Madinah lan ingkang sedaya ingkang dereng ketemu judunipun mugi enggal ditemuaken kali juduni sing sae damel keluarga masa depan perjuangan lan anak putu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutaken ingkang pertemuan kemarin. Qala Allahu Ta'ala qala dawuh sapa Allahu Ta'ala kunu ana sira iku rabbaniyina. Iku rabbaniyina padha dadi wong kang taat. Bima kelawan perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tu alimuna padha ngerti sapa sira kabeh alkitab ing kitab. Qala dawuh sapa ba'dul mufassirin maknahu utai maknane ayat iku kunu ana sapa sira kabeh iku amilina wong kang padha ngamalake bima kelawan perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'lamuna padha ngerti sapa sira kabeh anna saing para manungsa minal kitabi saking kitab minal kitabi saking kitab. Waqala lan dawuh sapa Allah fi ayatin ukhra ing dalem ayat kang weneh innama yakhshallahu min ibadihil ulama innama yakhsha angin wedi Allah ing Allah min ibadihi bayane saking pira-pira kawulane Allah sapa al ulamau pira-pira wong kang alim. Wa qala lan dawuh linabi maring nabine Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal mudatsiru he eling-eling utawi wong kang kemulan kum tangya sira fangdir mongko meden-medenono sapa sira. Surat Al-Mudatsir.
Wa qala lan dawuh sapa Allahu taala fi ayatin ukhra ing dalem ayat kang weneh. Wa dzakir lan ngilingake sapa sira Muhammad. Fa inna dzikra mongko sak temene pengiling-iling. Iku tanfa'u aweh manfaat apa dzikra al mukminina ing pira-pira wong kang mukmin. Surat Az-Zariyat. Waruwiyalan den riwayatake an Rasulillah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahu sak temene Nabi iku kala dawuh sapa Nabi tafakkaru utawi mikir-mikir. Tafakkaru saatin utawi mikir-mikir. Sesaat iku khairun luwih bagus min ibadati sanatin tinimbang saking ibadah selama 1 tahun. Waman utawi sapane wong iku arodo mingu sapa man aninadori saking angen-angen fil hikami ing dalem pira-pira hikmah wal mawaidilan pira-pira pitutur wasyari salafilan pira-pira lakune ulama kuno la ya'du mongko ora ngliwati sapa man ihda khoslataini ing salah sijine perkara loro. Imma ayak tasaro ono kalane yen to ngringkes sapa man ala qalilin ing atase perkara kang kidik minal amali saking amal. Waya tawahamu lan nyangka sapa man annahu sak temene man iku min jumlati sabikina setengah saking golongane wong kang padha dingin ilal khairati maring lakoni pira-pira kebagusan. Au yajtahida utawa yen to mempeng sapa man utawa yen to mempeng man ba'dul juhdi ing setengah nemen-nemen payu idzomi mongko ngegungake man dzalika ing mengkono-mengkono ba'dul juhdi fi ainihi ing dalem pandangan iman wa yufaddilu lan ngutamaake sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono tawaham nafsahu ing awak dhewe niman ala ghairihi ing atase ngalahake liyane man fayab tulu mongko batal bidzalika kelawan mengkono-mengkono tawahum apa sakyuhu usahane man wayah batu lan lebur apa amaluhu amaliman. Fa idza nadzara mongko ari kalane angen-angen sapa man fiha ing dalem hikmah izdada mongko dadi tambah apane hirson nglakoni luwih bagus-bagus amal ala taati ing atase ketaatan wa arafalan weruh sapa man kusurahu ing sembrono niman an bulughihim saking tumekane ing salaf fidarojati ing dalem pira-pira derajat. Panas alu mongko nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah at-taufiqa ing paring gampang. La askal amali maring nglakoni luwih bagus-bagusi amal. Wa adzamil barokati lan luwih agung-agunge pira-pira berkah. Innahu sak temene Allah iku mananun zat kang agung kanugrahani qadirun tu zat kang kuwasa. Dijelasaken di dalam ayat Al-Qur'an kunu robbaniyina bima kuntum tu'allimunal kitab surat Ali Imran. Allah Ta'ala memerintahkan kita agar selalu meningkatkan ketakwaan kita, selalu meningkatkan ketaatan kita sesuai dengan yang kita ketahui dari Al-Quran. Sesuai yang kita ketahui dari Al-Quran. Dan sebagian ahli tafsir niki menjelaskan bahwasanya maksud dari ayat tersebut adalah agar kita selalu meningkatkan ketaatan kita kepada Allah Ta'ala sehingga orang-orang yang ada di sekitar kita ini mempelajari. Orang-orang yang ada di sekitar kita mempelajari dari diri kita dan juga mempelajari dari Alkitab, giniku dari Al-Quran. Dalam arti
Mari awake dhewe niki kita usahakan untuk menjadi contoh minimal bagi keluarga kita, bagi istri dan anak-anak kita, saudara-saudara kita. Lalu berkembang ke lingkungan kita. Minimal jadi contoh, terutama di dalam masalah ketaatan. Di dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Orang-orang yang takut dari golongan hamba-hambanya Allah, orang-orang yang takut kepada Allah Ta'ala adalah golongan para ulama. Ulama ten mriki niki maksudnya adalah orang yang mengamalkan ilmunya, walaupun sedikit. Sholat kita, ibadah kita, ini benar-benar kita pahami. Kita terapkan rukun sholat, fardunya wudhu, cara menyucikan najis, dan lain-lainnya. Benar-benar kita terapkan. Itu termasuk menunjukkan ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala. Dan orang-orang yang seperti ini disebut dengan ulama. Ini ku wong-wong sing menerapkan keilmuannya. Lajeng waqala linabihi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Ta'ala berfirman kepada nabinya, ya ayyuhal mudassir kum fa'andir. Wahai orang yang tidur, wahai orang yang berselimut, bangunlah dan fa'angdir, bangunlah dan berikan rasa takut kepada mereka. Maksudnya memberikan rasa takut kepada mereka niki gini ku Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah untuk menjalankan semua perintah Allah Ta'ala, menjelaskan siapa Allah Ta'ala dan siapa manusia, agar timbul rasa takwa pada diri manusia kepada Allah Ta'ala. Jadi coro sholati ibadai niki murni karena takwa kepada Allah Ta'ala, bukan karena yang lainnya. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, dan Allah Ta'ala berfirman pada ayat yang lain gini di surat Al-Dzariyat, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wahai Muhammad, wahai Muhammad, ingatkanlah umatmu, karena mengingatkan ini memberi manfaat bagi orang-orang mukmin, memberi manfaat bagi orang-orang mukmin. Dalam arti ini juga ditujukan juga kepada kita, agar kita antar sesama saling mengingatkan. Dengan saling mengingatkan maka akan menambah ketakwaan kita, menambah ketaatan kita. Harus saling mengingatkan. Waruwiya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sanatin. Dan diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah bersabda bahwasanya angen-angen 1 menit itu lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Dalam arti angen-angen, giniku angen-angen tentang ibadah kita, ketaatan kita, ketakwaan kita niki wis bener apa belum. Salat kita tujuannya memang karena menghadap, nyembah, menghamba kepada Allah Ta'ala, atau karena urusan yang lainnya. Misal urusan duniawi. Nah ini harus kita angen-angen, kita koreksi. Terus apa yang ada dalam hati kita ketika kita beribadah kepada Allah Ta'ala? Sudahkah kita niki mempunyai rasa rendah diri, tawadu kepada Allah Ta'ala, atau mempunyai rasa lebih baik dari orang lain? Nah, niki harus sering kita koreksi. Nah, ngoreksi hal seperti ini harus dengan
ngopi bareng. Harus dengan ngopi bareng. Harus dengan ngopi bareng. Dalam arti ngopi bareng, jagongan, musyawarah dengan teman-teman yang paham dengan ilmu agama, agar bisa menjadi pengingat bagi diri kita. Waman a'radu 'anin nadhari fil hikami wal mawaid wasyari salafi la ya'du ikhda khoslataini. Dan siapapun yang tidak mau mengangen-angen, apa bahasa Indonesia ini mengangen-angen, memikirkan, mengangen-angen hikmah dan nasihat-nasihat yang masuk pada diri kita, maka mereka niki akan melewati dua hal. Imma ayak tasiro ala qalil minal amal wa yatamu annahum mereka mempunyai anggapan bahwasanya ngelakoni amali didik, tapi dia merasa mempunyai amal yang banyak sekali, merasa termasuk golongane wong-wong sing ahli kebagusan, merasa menjadi orang-orang yang golongane wong ahli kebagusan. Terus au yajtahida ba'dal jahdi fayu'adzimu dzalika fi ainihi, atau dia ini merasa bersungguh-sungguh, merasa takwa, merasa taat kepada Allah Ta'ala, ibadai merasa kenceng menurut pandangan dirinya sendiri, dan mengalahkan orang lain. Dalam arti wong liya ora iso koyo dhek, cara kasarane ngoten. Ora iso koyo dhek. Maka semua amalnya, semua usahanya akan sia-sia. Dan semua amalnya akan musnah, akan hilang. Jadi kesimpulannya, ketika seseorang ini tidak mau mencari hikmah, tidak mau mencari nasihat, tidak mau mengikuti ulama-ulama salaf, maka mereka pasti akan merasa dekat kepada Allah Ta'ala, merasa menjadi orang yang ahli kebaikan, menjadi wong sing paling apik sak donya, cara kasarane ngoten. Menjadi wong sing paling apik sak donya. Padahal amali didik. Itu yang pertama. Yang kedua, dia berusaha direwangi sholat jamaah 5 waktu, sholat duha sampai 12 rakaat, sholat witir, sholat qobliyah ba'diyah, terus sholat apa maneh, tahajud dan lain sebagainya. Tapi dia merasa bahwa dia ini luwih apik tinimbang liyane. Merasa, wah, aku iki wong sing paling istimewa dibanding yang lainnya. Nah, niki otomatis usahanya akan sia-sia. Amalnya akan musnah. Fa idza nadzara fi hasdada khirson ala taati wa arafa kusurahu an bulughihim fid darajati. Dan ketika mereka mau mengangen-angen, mau angen-angen tentang hikmah dan nasihat-nasihat yang masuk pada dirinya, pada diri kita, maka kecerdasan kita di dalam taat kepada Allah Ta'ala semakin bertambah. Nah, ini yang paling penting. Jadi awake dhewe niku ya apa amri ibadah nang pangeran. Ya apa amri ibadah nang pangeran iki muncul rasa benar-benar menghamba kepada Allah Ta'ala. Doa-doa kita niki memang benar-benar doa memohon kepada Allah Ta'ala. Ibadah-ibadah kita niki mboten kita jual belikan dengan Allah Ta'ala. Karena enten kula niki pun salat poso pirang-pirang tahun, salat duha bertahun-tahun, salat tahajud bertahun, tapi kenapa saya hidup kok biasa-biasa aja? Mamane ngono niku. Nah, niki berarti wong sing kurang adoh lek ngopi. Kurang dulin, kurang adoh ngopine. Nah, niki perlu musyawarah dengan orang-orang yang alim-alim. Ben boten enten, ben tidak ada muncul perasaan sing koyo ngoten niku.
Ibadah kita, ketakwaan kita, dan apapun yang diberikan Allah Ta'ala kepada kita, ini hal-hal yang berbeda. Allah Ta'ala memberi rizki kepada kita bukan karena awak dhewe ahli ibadah, bukan karena awak dhewe taat nang pangeran. Tapi memang Allah Ta'ala sudah berjanji. Sapa wae sing urip neng dunya, iki rezekine bakal ditanggung. Nah niku wis janjine pangeran. Umpamane sampean dikei fakir, sampean dikei sugih, ini tidak ada hubungannya dengan ibadah kita. Lah awake dhewe dikei fakir, awake dhewe dikei sugih, awake dhewe tetep ibadah. Kudu tetep. Ora oleh terus mari ngono napa namine, kumat-kumatan. Wayahe duwe akeh ahli ibadah. Kualik ding wayahe fakir ahli ibadah, wayahe duwe akeh lali karo pangeran. Nah niki berarti kita kurang mencari atau meminta nasihat kepada para alim ulama. Berarti awake dhewe kurang angen-angen ibadah kita niki wis bener apa durung. Bahkan sinten namine niku wali wedok niku Rabi'ah Al-Adawiyah. Niki pernah berkata, istighfar kita ini perlu kita istighfari. Istighfari awake dhewe perlu kita istighfari. Karena apa? Karena istighfari awake dhewe niki tujuane macam-macam. Utamane tujuan duniawi. Nah niki perlu diistighfari lagi sampai koyok ngoten niku. Nah mulane ben aman awake dhewe kudu sering kumpul gandolan karo para alim, para ulama. Niku sing paling penting. Fanas'alullaha taufiqa li askal a'mali wa a'dzamil barakati innahum manan qadir. Dan Kiai Musonef niki hanya memohon kepada Allah Ta'ala agar kita selalu diberi kemudahan untuk memperbaiki amal-amal kita dan mengharap keagungan barokah dari Allah Ta'ala. Innahu mannanun qadirun, dan sesungguhnya Allah Ta'ala adalah zat yang agung anugerahnya dan maha kuasa. Jadi awake dhewe iso ibadah apik, awake dhewe iso ibadah sae, iso khusyuk niki murni karena Allah Ta'ala. Ora krana awake dhewe, mboten krana awake dhewe. Kadang-kadang sing biasanya terjadi niku lek umpamane ketika awake dhewe niki duwe swara apik, tajwide bagus. Terus mari ngono karo masyarakat kita awake dhewe dianggap wong apik. Nah, niki mulai muncul masalah. Atau terkadang napa namine iki? Wong sing kulino salat bengi. Wong kulino salat bengi niki di satu waktu niki mesti atine tambah landhep. Atine tambah landhep, muncul basiroh. Nah, ketika muncul basiroh, dhek niki rumangsa iso ndelok kancane. Nah, niki aslinya cuman apa namanya nggih? Cuman apa ngarane nggih? Kembangan. Dan kadang-kadang dengan hal kayak gitu awake dhewe wis bangga. Wah, aku gara-gara salat bengi iso ngene, iso ngono, iso ngene, iso ngono. Nah, niki keliru. Seharusnya diteruskan. Terus nih, gak usah dianggap keruh koncone kersane ngalah muni pas. Awake dhewe tetep mboten usah nganggep. Niku memang kembangane, apa jenenge cara kasarane iki. Ibarati wong nandur niku muncul dedaunan. Lek mandek ning dedaunan sing pertama, ya wis tandurane mek sakmono tok. Tapi lek diterusno akan tumbuh, akan apa namanya muncul bunga dan buahnya. Nah niki prosesnya panjang banget. Panjang. Akhirnya sholat kita, sholat malam kita, sholat duha kita, sholat sunnah yang lainnya, niki bukan karena mengharap urusan duniawi kepada Allah Ta'ala. Tapi sholati awake dhewe malah kaya sholati Kanjeng Nabi. Giniku adalah bentuk syukur kita kepada Allah Ta'ala. Lho, sampai kaya ngono niku sing angel. Kira-kira wis tau kabeh lho. Kalau wis tau, kaya ngono ku wis tau. Tapi saiki wis ilang maneh. Wis tau. Biyen.
Nah niku sing paling penting. Jadi apa amrih koyok ngoten niku. Dan kitab niki dari dari pengantari pengarang iki menjelaskan urip sing bener, ibadah sing bener. Cek ora gampang katut karo gudone setan. Niki napa namine dijelaskan di dalam kitab ini. Dijelaskan di dalam kitab ini. Jadi tujuannya awake dhewe ben ngati-ngati. Karena setan niku istimewa. Kula ngarani setan istimewa karena setan ini ketauhidannya dibandingkan kita lebih bagus setan. Luwih api iblis. Iblis niki ngalim temenan. Di dalam tafsir ning mboten salah ning anu, tafsir Sawi niku ning iku lho, napa ayat ning Al-Baqarah pas waktu iblis dikengken sujud ning Nabi Adam niku dijelasaken ibadahi iblis berapa tahun, jadi pimpinan para malaikat berapa tahun, jadi pokoknya macam-macam. Dia punya napa namine nggih prestasi yang bagus. Tapi nggih ngoten, ternyata pada akhirnya malah mengecewakan. Nah, mulane iblis nggodha wong salat niki lebih mudah daripada nggodha wong sing napa namine atine, daripada nggodha wong sing atine ngati-ngati. Atine ngati-ngati dalam arti ketika salate ibadah niki bener-bener dipahamno saestu. Syarat rukune niki kudu dipelajari lagi. Ora syukur mung salat-salat tok mboten. Mboten. Mungkin niki cekap semanten karena waktunya wis 30 menit nggih. Wis 30 menit. Niki mungkin enten sing ape takon dari nek moderator kayak wingi. Mestine nek moderator enak. Nggih wonten Gus. Nggih. Matur nuwun Gus Zinun. Monggo teman-teman yang ingin bertanya atau menyampaikan curhatan atau apapun, silahkan bisa raise hand terlebih dahulu. Monggo yang ngersakaken untuk bertanya berkaitan dengan kitab Tanzilul Ghafilin ini atau berkaitan dengan hal lain yang sekiranya ada kaidah ibadah atau mungkin tentang kekalutan hati atau apapun boleh ditanyakan mumpung ada pakarnya di sini. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki monggo Mas Afan. Nggih, pada tangklet Gus. Ya mungkin pertanyaan yang tadi ya yang dijelaskan untuk bagaimana ketika kita bisa sholat malam kemudian kita merasa bukan bangga sih, biasanya kan merasa gembira ya. Dan bagaimana memposisikan hati itu agar kita tidak sampai merasa bangga gitu, dan benar-benar bahwa sesuatu itu kebaikan yang kita lakukan itu benar-benar datangnya adalah dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Karena ya memang kadang-kadang juga kita merasa diri kita itu wah gitu. Nah, itu bagaimana menjaga itu, Gus? Agar selalu ya ingatlah bahwa segala sesuatu kebaikan apapun itu adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Maten. Matur suwun. Ini langsung kula jawab. Nggih, matur nuwun Mas Afan, nggih langsung kemawon Gus Zinun. Bagaimana menjaga hati kita agar tetap atau muncul rasa syukur. Jadi ibadah ini rasa sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah Ta'ala. Dan bagaimana agar tidak muncul rasa bangga
pada ibadah kita. Ngoten nggih pertanyaannya. Nggih. Setiap amal ibadah yang kita lakukan, ini pasti muncul rasa bangga. Mesti. Dimanapun amal ibadah apapun. Amal ibadah apapun. Dan menurut kitab-kitab tasawuf sing napa namine berat-berat, hal-hal tersebut harus kita tinggalkan. Dalam arti yang ditinggalkan bukan amalnya, tapi rasa bangganya nih. Yang kita tinggalkan rasa bangganya. Nah, cara meninggalkan rasa bangga bagaimana? Menurut Imam Al-Ghazali, niki awake dhewe dikengken atau disuruh untuk meneruskan ibadah kita. Ketika muncul rasa bangga, tetap terus, biarin rasa itu ada, biarin. Nanti lama-lama akan hilang dengan sendirinya. Akan hilang dengan sendirinya. Terus nanti muncul lagi rasa napa namine niki. Rumangsa atine niku ahli basiroh cara kasarane. Titis, ndelok wong niku titis. Nah, kayak ngoten niku nggih ngono. Teruskan aja. Bukan itu yang kita cari. Terus, jadi dengan jero ati diomongi, kudu iki sing tak goleki. Bukan ini yang saya cari. Bukan ini yang saya cari. Terus ngoten. Nanti sampai pada masa utawa waktu nginiku ketika awake dhewe rumangsa karo pangeran diperhatikan. Rezekine dicukupi, terus uripe penak, koyok-koyok gak enek masalah. Oh, iki krana ibadahku. Nah, ketika muncul perasaan kayak gitu, kita teruskan. Bukan ini yang saya cari. Terus ngoten. Nanti lambat laun akan muncul bahwasanya muncul perasaan salat awake dhewe niki sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah Ta'ala. Dan munculnya tidak harus saat ini. Awake dhewe sik enom ngeten iki ya muncul kok ngoten niku sangat sulit. Mungkin nanti ketika umur 50 tahun utawa 55 tahun atau 60 tahun. Akhirnya menjalankan ibadah sunnah sing koyo ngoten niku malih dadi enteng, malih penak. Akhirnya malih dadi satu kebutuhan bagi kita. Lek ora salat bengi ora penak kabeh nang awak. Kurang syukuri, wah aku mambengi ora syukur, aku mambengi ora istighfar dan seterusnya dan seterusnya. Ngoten. Nah niki mangke rasa bangga akan hilang dengan sendirinya. Nah, ben rasa bangga yang akan kita lewati niki iso kita atasi bagaimana? Ini ku. Pertama, fikih kudu dimatengi. Maksud dimatengi salate syarat rukune salat kudu pas, kudu genah. Wuduke nggih kudu pas, kudu genah. Terus manten ngoten baru awake dhewe sering ngaji tasawuf ngeten iki atau sering komunikasi musyawarah kali para alim, musyawarah karo para ulama kersane atau mencari nasihat pada beliau-beliau niki. Tujuannya napa tujuannya awake dhewe cek mboten sampai kebablasan. Ora sampai kebablasan. Mboten niku sekilas tentang cara agar awake dhewe niki terhindar dari rasa bangga atau salat awake dhewe besok niku iso dadi bentuk syukur kita kepada Allah Ta'ala. Lek umpamane ngilangi riya mboten saged. Riya niku ciri khas menungso. Isone diliwati, lek dihilangi angel. Sangat sulit. Isone diliwati. Jadi semua pasti merasakan hal niku, pasti. Walaupun toh niku kiai wis mesti niku. Mungkin ada lagi, sampun? Nggih, matur nuwun. Ada. Sami-sami.